Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dam'i mimma arafu minal haqq. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'as syahidin. Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana minal haqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumis sholihin. Fa'asabahum wa bima qalu jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Dzalika jazaa'ul muhsinin. Nyalar sini. Awal itu. Awal itu. Wa idza kami ulan nalikane ngrungokno sapa an-nasara sing iki, tiang-tiang sing ngaku Nasrani, utawi tiang-tiang sing ini sing wala tasidan na akrobahum mawaddatan lilladzina amanu alladzina qalu inna nasrani krungu ma ing perkara unjila kang den turuna apa ma ila rasuli maring rasul rupane nang Qur'an rupane nang Qur'an yaiku Qur'an ini min bayan boten dadi min niku wonten min tabit berarti sangka Qur'an. Niki mboten lagi mindil bayan. Nal Qur'ane rupane Qur'an. Tara mongko ningali sira ayunalum ing pira-pira pandangane utawa mripate alladzina qalu inna nasara. Mbok tingali tafidu ingkang mengalirkan apa ayun. Tafidu ingkang mengalirkan apa ayun minadami saking mata air utawa saking loh cara Jawa niku. Loh, ngomong iki lho. Air mata niku. Loh. Mimma krana perkara arafu kang padha ngenali sapa ayun minal haqqi saking hak. Yaquluna rabbana aman. Yaquluna padha ngucap sapa ahli kitab utawi Nasara. Rabbana aman. Rabbana pengiran kita amanah iman kita sadaqna kita benerno kita dinabi karo nabi panjenengan wa kita lan kita panjenengan. Fakut nama asyarifin mongko nulis panjenengan nak ing kita asyarifin sertane wong sing nyekseni ketauhidan serta nyekseni kebenaran ayo mukirina tegese ngakoni kabeh kitab dihima kelawan benerno nabi lan kitab kita tetepna binabi ka kita bisa ayo mukirina tegese kang ngakoni kabeh kitab dihima kelawan benerno nabi lan kitab. Jadi di rumah akan sama. Terus niki terkait kalian terakhir tu ayat nomor 6. Kuwi teng 6 diterangno orang paling sangat membenci Nabi Muhammad itu Yahudi dan musyrik Mekah. Kemudian wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu sensitif, dianggap toleransi antar umat beragama. Dia mau ngomong dan kalian akan menemukan orang yang sangat mencintai orang-orang mukmin, yaitu alladzina qalu inna. Gampangane cara nurul ayat itu orang Nasrani itu lebih dekat kepada orang Islam dibanding orang Yahudi. Orang-orang Nasrani sing ngeklaim Nasrani itu. Jadi niki kula iki terangno kawitan, kula terangno. Kula sukani mukadimah. Dalam ulum tafsir itu ada istilah al-ibratu bi umumil lafzi la khususis sabab. Jadi yang dipakai pemaknaan dalam Al-Qur'an itu umumul lafzi. Lafaz itu tentang apa? Bukan khusus saat itu untuk diturunkan atas nama apa. Di kolom mukadimah ini ceritanya ini Nabi posisinya teng Madinah wonten Nasara Najran, jadi delegasi Nasrani yang ingin menguji kenabian Nabi. Kemudian saat mereka ingin tanya yang ingin cari kebenaran sama Nabi dibacakan surat Yasin. Karena mereka mengakui Nabi itu benar, Yasin itu benar-benar Quran, terus mereka menjadi iman. Lah, menjadi imannya delegasi Nagati saat ini dari Ethiopia. Itu apakah kasus itu saja, konteks itu saja?
atau umumnya orang yang mengaku Nasrani itu bersimpati sama orang mukmin. Kalau balik malih, terus wonten ilmu ngeten ini ilmu tafsir dan itu bagus. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis. Jadi Nabi saat teng Madinah teng masjid wonten delegasi yang Najdi, mereka adalah Nasrani yang tokohnya. Kemudian tanya Nabi, setelah sama Nabi dibacakan Yasin mereka menjadi iman. Ketika menjadi iman itu mereka nangis. Ini disifati wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minat jam'i mimma arafu dapat. Itu mereka saat dibacakan Yasin itu benar-benar terenyuh nangis karena mereka mengakui kebenaran seperti apa yang diberitakan Injil karena mereka orang-orang. Dan ini semakna dengan ayat alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang yang saya beri kitab, yaitu Injil atau Taurat, mengenal Muhammad itu seperti mereka mengenal anak mereka sendiri. Aku sangat kenal. Di ciri-ciri Muhammad yang ada dalam Taurat dan Injil mereka sangat kenal sehingga ketika nyata-nyata yang namanya Muhammad itu ada, mereka langsung iman. Misalnya alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Bahkan dalam banyak tarikh dijelaskan mantan yang Yahudi ini Abdul bin Salam itu dulu tokoh Yahudi. Kemudian masuk Islam. Ditanya sama Sayyidina Umar, kamu mengenal Nabi kok kama ya'rifuna abna'ahum itu kayak apa? Masa kenal Nabi yang belum ada, terus kemudian sekarang ada? Kok kayak kenal anak sendiri? Jawab Abdul bin Salam, saya mengenal Muhammad itu lewat sifat-sifat yang ada di Injil secara detail. Misalnya rambutnya begini, wajahnya begini, itu detail sekali. Nah, anak-anakku kan la asli kayak payak alun nisa. Nah, anak-anakku bapak sopo malah ragulah. Jadi zaman di sini perselingkuhan itu biasa. Jadi boe sitok bapake ora jelas. Lalu zaman itu sama delok tentara tarik. Jawab Abdul bin Salam ngoten. Nah, kriteria Muhammad itu jelas sekali. Saya baca di Injil itu kriterianya detail sekali. Sehingga ketika muncul seorang nabi yang raine jelas rai nabi. Nah, itu kan terus kemudian kayak iman. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Nah, anak-anak kan sing roh sapa? Nah, bapake sapa sing roh sapa lek. Iku malah ati mata kalun apa? Bisa. Ora roh sisi bapake napa? Sapa. Ini fakta. Ya. Ini penting jenengan Allah. Apa ayat ini hanya tentang fakta itu? Nah, sing gak resiko, artinya memaknai ayat yang tidak resiko. Ayat itu ya seputar konteks itu bahwa ada sekelompok Nasrani yang iman dan mereka menganggap Nabi Muhammad itu kenal betul lewat sifat-sifat dalam Injil, terus kemudian iman. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Karena kalau ayat ini sampai umumkan itu berbeda dengan fakta yang sekarang. Misalnya sampai umumkan wala tajidanna aqrabahum mawaddata lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Yang paling dekat dengan orang mukmin adalah orang Nasrani. Dari sapa wong Nasrani sing gumpete mukmin iki kuatah iki. Wong perang salib ku ngentekno nyawa pirang atus ewu mawon iki. Perang apa? Ya sebab itu ngendikane tafsir Bedawi teng mriki ku sirine malah istilah alladzina qalu. Dan ini sirine Quran. Jadi sak lafat itu ilmu. Ning kene tembunge kan mboten Nasrani, tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Jadi mereka itu hanya menamakan diri Nasrani. Tapi sebetulnya tidak pernah Nasrani. Jadi dorong ilmu bahasa hanya keterlanjuran bahasa. Misalnya ngeten. Saya ketika Nabi Isa mun kapundhut, pasca Isa itu kan orang imannya sama Nabi Isa. Itu ada zaman Fatrah. Fatrah tidak ada Nabi. Ini antara Isa dan Nabi Muhammad. Dan zaman Fatrah itu banyak yang orang imannya masih benar. Bahwa Isa itu hanya Abdullah. Isa itu hanya Rasulullah. Cuma sialnya istilah penganut Isa meskipun yang masih benar, istilahnya tetap Nasrani. Coba kalian mengalir. Zaman Fatrah. Kalau mulai dia tak selalu mau ngaji ini, ngaji kelas tinggi, paham nggak paham? Tapi ada tak terang loh, bang sampean salah paham kan? Ya, antara Isa dan Muhammad itu ada zaman apa? Fatrah, itu tidak ada.
Kemudian orang-orang yang masih imannya benar itu banyak. Kasus Abai Kanjeng Nabi Jamba, Abdul bin Abdul Muthalib atau orang-orang Nasrani. Orang Nasrani yang melihat Isa itu hanya sebagai Abdullah wa Rasuluh, tidak sampai trinitas, tidak sampai meyakini inna wa ta'ala sunnah. Nah, mereka itu mengatakan dirinya Nasrani. Padahal mereka cara iman tentang Isa benar. Nah, sebab itu mereka menangkan Nasrani mau kalah istilah tok. Mereka itu alladzina qalu inna aku Nasrani. Hakikatnya ya mukmin gitu. Cuma saat itu istilahnya tetap nama Nasrani. Paham ya? Misalnya kasus Jawa, sebenarnya no Islam itu selain pengalut Cahaya Media. Kita Cahaya Media tahu ketunggat yang mau tunggu. Mulane ning kene ora kok wala tajidan akrobahu mawat data lil ladzina amanu nasaron boten, dan kamu akan menemui orang yang sangat mencintai orang mukmin. Yaiku nasaron boten. Tapi istilah alladzina qalu mereka mengatakan dirinya tapi hakikatul amri mereka tidak pernah Nasrani karena mereka tidak pernah meyakini Trinitas. Kalau sing diyakini wong Nasrani. Dari tafsir Bedawi ini mereka itu tidak Nasrani. Cuma istilah saat itu tapi itu istilahnya alladzina qalu. Lah anak Nasrani juga sing meyakini Trinitas di mlebu ayat walan tardo angkal yahud. Walan nasara kata tapi ana apa? Oh iku Nasrani tenan. Mergo ayat ini tidak bertentangan karo ayat walan tardo. Wong sitoke menyatakan walan tardo angkal yahud walan nasara hatta tatabi amilataru. Kok ujug-ujug ning kene ana ayat wala tajidan la aqrabahu mawat dakal ladzina amanu ladzina qalu bertentangan apa mboten cara lahir. Sitok darani Nasrani ku sangat dekat mencintai orang mukmin. Sitok darani Yahudi mek Nasrani gak ngarah rido nek wong sedurunge Yahudi. Paham ya? Berarti jawabannya ini wow, alladzina qalu inna nasara. Jadi alladzina qalu inna nasara benten di anasara saja. Paham ya? Betul. Mereka itu menamakan dirinya Nasrani. Tapi hakikatul amri mereka tidak pernah Nasrani yang Trinitas yang inna wa salisun apa? Salah satu. Cuma saat itu istilahnya tunggal, itu penganut Isa diarani nama meskipun yang tidak Trinitas. Paham ya? Mulane ning kene iku ora kok sebutnya wala tajidan aqrabahum mawaddata lil ladzina amanu nasaron boten tapi alladzina qalu napa? Kok sampean ngeten iki, sampean kan gak ngaku dadi kiai, tapi hakikate sampean kiai. Lho nggih kan, kalau kita adil kan takrif kiai man dalla ala Allah atau man dalla ila Allah atau man farra binas ila Allah. Kok tak kalau kiai mulai Nabi Adam sampai kiamat takrife kiai wong sing nudono wong liya ilang. Misal sampean ning pasar di kanca ra salat dadi salat. Ning gone Singapura, gone Malaysia sangka wong nyabu dadi ra nyabu, sangka wong selingkuh dadi ra selingkuh. Paham ya? Sangka wong seneng tukaran dadi ra seneng. Karena ini sampean wis bener, berarti itu dalan ilang. Cuma kowe ora tau ngaku kiai. Ngaku kejek preman, itu wong biasa. Tapi hakikate kowe napa? Ya, berarti kowe ngistilahno. Dan kamu akan menemukan orang-orang yang mencintai Quran. Yaiku wong-wong sing ngaku awake iku preman. Tapi hakikate tidak pernah preman karena kita ini dalan apa? Kita. Nah, orang Nasrani ya itu, mereka alladzina qalu inna. Jadi kan ben artine ngeten. Kowe iki bakal metuki wong sing seneng kiai, yaiku preman kan salah kan? Gak mungkin preman seneng. Tapi nek ngene bener. Kowe bakal menemukan wong sing seneng kiai, sing ngaku awake preman. Iso wae hakikate gak preman. Cuma ndekne ngaku napa? Preman. Iku bedane disebut alladzina qalu. Dadi iku inna nasara. Mu alladzina qalu-qalunya itu inna nasara, tapi hakikatnya mereka alladzina tahu. Paham ya? Jadi cara jawane kula niku namung yang biasa. Tapi hakikatnya luar biasa. Jadi luar biasa ngomong bener dene ora bener. Luar biasa. Luar biasa maksudnya luar biasa. Biasa wong. Mulane sekolah luar biasa yang maksudnya piye? Itu kan kemungkinane koyo wong telni, wong sing napa idiot gitu. Itu dari sekolah luar biasa. Lah kok wong sing jenius dari luar. Lah repot kan bahasa kan repot. Wong jenius dari luar biasa. Engko sekolah nggo
Itu yang bener pun. Lain kena dipuji kiai itu luar biasa. Jadi maksudnya piye? Mlebu sing idiot apa sing gede? Repotnya bahasa enggak terkendali. Nah itu bahasa. Kena dilem luar biasa itu mlebu sing dia. Mlebu sing idiot apa sing jenius iki. Luar biasa sing. Luar biasa. Paham ya, itu benro bedane mulane alladzina qalu inna nasara. Dadi beda mbek an-nasara. Paham ya? Dadi beda redaksi. Iku lho preman tapi kok seneng gitu Quran. Iku tetep keliru. Angger preman mesti ra seneng apik. Tapi nek wong iku ngaku preman, tapi deres ngaku ra gak mesti sak mes. Tapi padha ngaku kiai mesti kiai lho. Jadi kiai iso dibalik tapi. Lah iku kiai kok selingkuh, berarti bahasane iku ngaku kiai. Jadi ra ono sing salah berarti sejatine dirubah. Iku ngaku kiai jebule. Mergo nek kiai ra ngarah, anggere kiai lho ya. Itu kan lha iya sing bedakno iki ala diraqulu, ngakune lho. Dadi perkara iku malah ngakune. Mulane iki ora kok an-nasara tapi alladzina qalu inna. Kalau kau kandung dari Rumanto, jadi didal dari Rumanto. Mas Rumanto, aku ini tuh kitab dari orang juta. Orang perkara apa? Kalau ini matur kemengeran yang gusti, kalau ditekir kelar tuh kitab orang juta, ditekir sama aja. Kalau sing maca tuh sampai tahu beras. Jika tangan-tangan umat ini kan bersesuatu nih. Hampir sing melarat banget ya madun ini. Tuku kitab perakuan. Enggak sing kelar tuku kitab ra iso mo. Lah kula ditetir ya iso maca ya kelar tuku. Artinya regane kan rambutan. Mboten cerita, artinya kula tak niati, tak waca-waca kok tak op. Ya. Ngene kula tetep ngaku luar biasa. Ini namanya obrolan. Artinya kan tak obral murah to nggih. Ora perlu nak seminar bayar. Pidato nggih napa? Tak obral murah. Dadi ilmune mutu tak obral napa? Murah. Nah, termasuk niku wau alladzina qalu inna nasara. Iku beda mek an-nasara tok. Mergo umpama ayat iku artine an-nasara berarti bertentangan karo walan tarbo antal yahud walan nasara hatta tatabi anapa millat. Dadi mondong. Wa qalu fi jabiman ayyarahum bil islam minal yahud. Deng wis tak terang. Wa qalu lan padha ngucap sapa alladzina qalu inna nasara. Dadi nek gawe rujuk iki kudu lengkap ora kok an-nasara tapi alladzina qalu inna nasara. Nek nasara tok sing trinitas kan mangkel mek Nabi Muhammad. Wong gambarane ning dhemat ning dintine majalah gambaran Nabi Muhammad kok ngono ora bener ya mboten. Berarti nek nasara tok kan kacau to. Jadi domir teng mriki ya berarti wa qalu lan ngucap sapa wong sing ngaku alladzina qalu inna. Dadi nek ge domir sing lengkap. Kena domire misale wa qalu lan ngucap sapa wong Nasrani, malana lan minubillah. Ada wong Nasrani Trinitas. Berarti nek ge domir ge wa qalu lan padha ngucap sapa alladzina qalu inna nasara. Dadi domire ya keselem. Fi jawabiman. Ing dalam jawab wong ayarahum kang nyek sapa manhum ing ya alladzina qalu inna nasara. Bil Islam iklan Islam menawa suci saking Yahudi. Ngucape ngene. Malana lan minubillah. Maiko apa lan aku kita lan minora iman kita billahi lan Allah. Wa ma ja'an nafaq wa malam perkara akan teko apa mana ing kita nafaq sang ayat Quran sang Quran. Kalau wau guyon tapi rumah tenang. Pokoke teng mriki sing derek ngaji kula sing ditetir kelar kitab, ditetir iso maca. Nah iku terus sinaune, terus diobral sing murah. Jadi akhirnya umat untuk ilmu murah. Kalau sampean nak usah susu karismatik, ilmu mereka diakses. Lha kula sering kondo mek Mas Pur, mek Mas Romanto kula sering kondo. Aku mau mengalim ora seneng kok berdunyati pandeglan. Beliau itu tak hormati, tapi kalau sudah sepuh itu karismatik tidak masalah karena sudah ada dia 6 ibu sopan karismatik. Akhirnya malah membunuh komunikasi ilmu. Ya, jadi nak ilmu itu mereman sedikit. Untung ilmu itu murah, wong lani ngaji, ora usah bayar, ora usah sopan. Pokoknya murah kan. Pokoknya murah. Murah nak akeh sebagi akeh barang akeh. Dia mergi, komunikasi ilmu itu penting sekali. Karena itu tadi semenjak dulu zaman Nabi. Kiai saiki ora ono sing iso kok Nabi. Masuk kiai sinten? Nabi itu di luar karismanya yang hebat, itu orang tanya itu berat.
Itu hebatnya Nabi. Jadi tenggene tiba disifati ketika Nabi kinarai ka'anna ala usihim at-tayr. Orang di sekelilingnya itu saking hormatnya umpama sirai ono kaya ana manuk. Maksudnya ora udah. Saking hormatnya Nabi sampai bukan bergerak sama. Tapi di balik itu beliau itu namanya masalah ilmiah komunikatif sekali. Jadi sahabat itu tanya mulai wa saluna ta'anil masjid anil khamr wal maisir sampai wa saluna tamadalun. Itu orang saking Nabi itu karismatik, tapi ketika menyangkut umur din adalah ditetir komunikasi. Sangat terbuka. Sampai orang takok Nabi kalau perempuan seks gimana? Sono wong tukaran di bojone. Yang sahabat disewan wong Arab kan berbar mangan daging kan gak karu-karuan. Wong Arab itu saking gitu. Ya asbab nuzule khuluk be dihar sampe urusan birahi berlebihan wong Arab. Bojone iku kae. Wes suci pas salat. Wah udah nek pas salat berarti suci. Wes ora kuat. Barang bojone pas sujud. Nah posisine kan delok buri. Wong Arab. Kuwi kok merah kuat. Wong Arab. Mergo ngerti bojone itu. Masalah. Lah supaya nanti sifati birahe gak muncak, supaya iso ngendhalekno diri anti alia ka zuhri umur nak ngerti tak kok ibuku. Padahal biar dadi masalah. Iku kudu bayar fidyah, bayar kafarah dan sebagainya. Wong iki dikiri wonten cerita kalau diceritani istriku. Wonten wong ngoten iki menawa santri ranti hiburan dia. Rata-rata kiai setengah kiai rata-rata di kamar tamu. Ono wong tok. Sopo nang ora karuan, kok nyambal bojone itu. Langsung dirangkut mesti kamu. Perkara ngempet suwi bojone prei 6 dino apa 7 dino. Barang orang salat sempet wah bojoku suci. Langsung diruangke duwe tamu. Arab berarti. Artinya itu kan sangat tabu tuh. Kalau begitu sangat tabu. Itu zaman Nabi orang berani tanya sama Nabi. Artinya betapa komunikasinya Nabi. Wani. Wonten cerita malih luwih ekstrim meneh. Wonten tiyang ditolak bain esmesian. Jenenge tolak bain kan syaratnya halal maneh kudu liwat mukhal. Lah iku wong wedok Arab iki Arab. Wah, itu di bojo lunak-lunak kowe Fadil. Mukhalile. Lah iku wani lapor ning Nabi. Jenengan untuk kamu halal kok inama huwa tahud bati saubi. Maksudnya ngopo Nabi? Niku ne mun kados klambi. Kayak iso kenceng, misalnya tahud bati. Oh, niku mun kados mboten saged kenceng Nabi. Wae dekne kecewa, demo halal sing ora jos. Itu wani takok teng Nabi wae. Terus Nabi ngendikan hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailatahu. Gak iso, wae nak mukhalil sampai padha rasa rasane. Terus mulane ning fikih disyaratno syarat saya mukhalil kudu bener-bener tempat dikumpuli. Iku gara-gara ana sing takok, Nabi, mukhalil kok ngoten ganti mukhalil. Cara saiki dipilih akeh, dadi anak padha nepel. Artinya apa nih? Terus Nabi ngendikan lah hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailatahu. Gak iso. Kowe kudu sampe ngrasakno wong iku ya ngrasakno. Akhire fikih gawe syarat saya muhalil kudu sempat ngrasa. Artinya betapa Nabi yang karisma begitu orang sampai tanya urusan jero. Nah saya kan buat akhir kiai sing murah ya kena ditakoki hukum menyang roh. Akhir sing karismatik wis ora tersentuh. Mungkin lu keliru ngamuk. Mane takok napa? Hukum, sowan tu prosedural. Kudu sopan. Jadi anggere sing murahan ora kena ditakoki, mergo ora iso hukum. Anggere sing karismatik ora iso diat. Iku butuh ki luar biasa, masuk murah. Luar biasa ora kudu omongan sombong, kemungkinane idiot bejenius itu. Saya pilih sombong nggak sampai ya, ada apa? Luar biasa, repotnya bahasa Indonesia. Sekolahan kaki tiang sing napa mentalnya lemah, napa gagal mental, napa. Ini istilahnya sekolahan napa luar. Tapi orang wong jenius di sini ya wong luar napa. Kan repot kan. Ngene kula nak luar biasa mboten sombong, pilihane loro. Dia biasa mawon kula ngaku. Paham ngeten iki buta wong sing luar biasa. Lah iku sing mlebu sing ndi wong napa alam. Itu kan
Tapi nak Nabi macam ngoten. Nabi itu dibalik karismanya itu orang berani tanya. Sampai urusan itu nganti urusan jeruan itu entek ngamek to. Ya entah ini buat tenayan dan kalau karismatik kan pun sepuh bukan masalah ya. Ada demo itu bener. Artinya sepuh karismatik terus kita Allah bukan masalah urusan jamaah ketemu umat urusan apa? Itu bener ngoten. Nah itu nomor karismatik. Wopo maksudnya bukan asal harus tetap syariat Nabi tidak boleh begitu. Semua Nabi atau ahli ilmu harus wa yasalunaka anil mahid wa yasalunaka anil khamri wal maisir yasalunaka madzayun sikun sampai pokoknya bisa dia salunaka bisa ditanya bisa dijak komunikasi. Cuma ada kok ana aturane itu loh. Zaman Nabi aturane lucu. Nabi kan ya gak kiai, rata-rata kiai di santri melarat-melarat. Ada di Abu Hurairah ku kere, manggon masjid Nabi. Lah dene iso mangan nak entuk luwian sedekah Nabi. Cara santri luwiyane pakanane kiai. Nabi gawe aturan iki lucu, sing takok kudu nggo sedekah. Idza najaitumur rasul faqaddimu baina yadayna najwakum napa? Sedekah. Jadi konsultasi kudu bayar. Lho, enggak ada masuk. Abu Hurairah. Buat ini takal tentara-tentara ya, sing konsultasi kudu. Lah karena Nabi tidak kedunya. Jadi sing Sayyidina Ali terus hilang. Lah yo piro? Ana sing usul 5 dinar, kakean. Sak dinar kesikian usul. Tapi yang jelas diplot dianggarkan untuk Abu Hurairah CS. Jadi di sewun modern Nabi. Jadi yang konsultasi biar sesuai. Enggak juga kehidupannya Abu. Nah sampean wani monggo, tapi ditentokno piro jumlahe iku beban kok. Ono ndarani 5 dinar apa sak dinar. Saiki piro? Nek kiai sing wis gedhe malah larang to. Lan kula seneng dikategorikane kiai gedhe nek urusan iku dadi. Aku larang. Nah cara kula dari guru kula menungso iku orang arah nuruti perintah Allah orang arah. Kala lama yang dinapa? Ma'amara. Menungso sak hibah-hibah itu orang arah nuruti perintah Allah. Nah, contoh paling gampang, kiai SD karuan numpake mobil mewah, sedan mewah. Kiai ini terkenal tak untuk dulu. Dulu nak pengajian, wong nyangoni 500.000 ora pantes. Padahal jelas-jelas kiai sugih numpak mobil terkenal tak untuk napa? Duit. Mestinya cara logika fikih kan sing urutane akeh madun. Dan kena go modal kan ngono. Lho enggak kita saat ngaji fikih kan gitu. Utamakan yang membutuhkan kan. Tapi dalam fakta sosial tidak bisa, manusia pasti tidak begitu. Kiai gede pantas kiai gede, jadi lek pantasnya tidak ini. Iku bukti sing niat apik wae keliru, kok meneh sing niat ora apik. Itu kan wis niat apik. Panitia pengajian niat apik. Ora pantes baju kok mau diaturi 200.000 mergo kiai gede. Tapi nek kiai gede, 20.000 itu. Sangat membutuhkan, mesti tak teko melas. Orang-orang. Artinya apa? Pada akhirnya ilmu itu benar-benar tidak kita lakukan. Iya betul. Kita secara ilmiah tahu yang lebih pantas jika yang membutuhkan. Pakai proposal yang mana tuh? Pojok lebih gede sehat 5 miliar, 6 miliar. Maksudnya yang lebih butuh bantuan apa pojok mengkat-mengkit? Wah, angel tuh. Wah, enggak promosane kangelan. Napa nduk gede panitia anggar. Ora pantes bodoh sakmono kayak 500 juta. Pantese 2 mil. Lah apa nek cilik wali. Bisa ke juta kabeh ya. Padahal cara teori ilmiah kan yang lebih membutuhkan didahulukan. Tapi ora ono, dunia ini iku wis titahe pangeran, iso bantahnya. Bersane pangeran. Tunggale poligami. Nek rabi sing ayu, kok rabi sing elek lho. Tegire anggere sing elek ora menar. Lah sing minati wis akeh tambah akeh. Kalau rondo ayu sing minati akeh tambah. Rondo elek wong tambah lari ya lari ka. Padahal cara teori sosial utamakan yang lebih membutuhkan. Tapi fakta tidak ada begitu. Jadi ilmu tinggal kenangan.
Mulane ra usah arep-arep, padha cilik-cilik ora usah arep-arep proposal. Ora. Demenino, artinya demenino. Ora usah. Ini kisah nyata. Kulo ini nganti saat ini cek merasa kiai cilik biasa. Kulo nak diundang dengan kabupaten, nggak kadang teko kadang boten. Nanti itu betul sih diundang kabupaten. Gak, am merasa kiai cilik neng kene dolanan seneng ora karuan, dolanan be anak jajan seomai seneng ora karuan. Karena diundang bupati, gak seneng. Neng kono teko wong akeh, manggon gamburi terus digambar, moh gak teko. Nah, tapi untuk sumbangan itu jauh, jaga cilik untuk sidik. Aku atau rantau sumbangan merdeka dibanding sumbangan sidik lara kabeh. Mereka rambut turun, hukum sosial sampai kiamat gitu nanti. Kemudian sunai pangeran gitu. Jadi sesuatu ratu sesuai. Mau kalah lama yang tidak mau marah. Manusia itu dikilani, tidak akan bisa melakukan sesuai konsep ilmiah tidak akan. Mesti melenceng. Ini contoh paling gampang di judulnya. Uang paling siniso, paling temperamental, paling jenengan temperamental, sering ngamuk bojo nambah bojo. Itu terdiri nambah bojo uang ya ramah. Padahal cara teori kan ada ramah bojo dhewe tiba bojone. Tapi uang Jawa nek uang diwae pantangan nyinisi wong liya. Ada nyinisi bojone. Lha lucu to ge, bojone dhewe mau go sini-sini, sare wong liya dijak ya. Ya akhirnya malah cemburu kan. Sedurunge wis geger perkara ekonomi uring-uringan malah ambek bojone wong ya. Ya wis sempurna kan. Ambek wong liya apik bertuane dhewe geger. Ambek wong liya apik ambek mantune dhewe napa? Geger. Padahal cara konsep kan ndak begitu. Ku antusaku mbah hukum penting keluarga. Jadi nak ramah ya ramah digo bojo, nak apian ya apiane digo keluarga. Tapi dilala tradisi Indonesia ada begitu. Kowe bar ngamuk bojo, mau ketemu wong liya metu terus guyu. Ya kan. Padahal bojone berdamu. Pas wong liya guyu, bener bojo ngamuk, ambek aku ngomak ngamuk, ambek iku guyu. Itu artinya apa? Betapa manusia itu selalu tidak bisa melakukan apa yang diperintahkan Allah. Padahal jelas-jelas kita buah wa asiruhun nabil. Benar itu ini bojo kok bojone tangga. Tak bojone piyambak to. Tapi rata-rata wong ramah mbek bojone dhewe apa bojone wong. Takdir. Baik ya ilah lho. Ramah aku kudu arti arah selingkuh boten betul. Ramahe lho boten ramah sing kudu menuju selingkuh boten. Ramahe mawon. Ramah secara sosial saja. Ramahe. Jadi kemana dong dia beretika mek keluargane dhewe boten jadan apa? Etika. Padahal bojo ku penting. Ini kok bolak-balik matur bojo sing nyuwargane. Kowe ora mara sarkem, ora mara komplek-komplek kok di bojo iku. Jadi bojo iku nyuwargane gara-gara bojo kowe ora zina. Namanya Nabi jujur. Iku akal-akale kiai saiki Rabu niati ngeken-ngeken nasab sing apik. Nak Nabi iku amuk bahasa-bahasa moral. Nak Nabi riyen zaman Nabi ngendikane jujur. Ya masyarakat sahabat manista atau amkumul ba'al ya tak jawab. Pak Inau abadulil jasor wa asorulil. Mane kira mari moro sarkem mari ning terminal. Kemane Nabi dhewe kan ngene Pak Inau abadulil jasor wa asorulil. Jadi benar-benar pernikahan itu dibuat pintu penutup sangka bersih. Nah, jika fungsi bojo jaga bener warga no. Mergo dadekno tarku zina. Tapi era saat ini kan bojo dihitung secara materi. Aku rabi kowe ora tau ngasih lo duwe, kowe ora nggo apa-apa. Itu kan salam dhewe kan. Bojo dihitung secara materi. Akhirnya wis tegas. Bojone tetep bojone ya pancen padha nglarang sih. Ora jagat lahan akhirat. Berarti dunya ora entuk akhirat. Ora entuk sempurna elek. Mestine sampean ra ngono, mbek bojo nglarat lange. Ya itu tadi. Dhewe sing iso nyuwargakno aku. Gara-gara kowe aku ora teliti. Nanti akhirnya bojo di posisi nyuwargakno iku kan padha GR to. Ojo kok dianggap problem. Syukur-syukur iso dadi pasangan surgawi ini nanti kalau critakno jenengan. Kalau nanti delok anekdot teng TV tak kenang sitok. Nek lanang elek, sing wedok wayu. Jadi sing wedok gitu. Tapi ini perlu ditiru. Meskipun teng TV omongane wong murahan tapi kula tiru. Pak, kita ini pasangan surgawi. Jangan sing lanang wae, itu aja. Lah kok bisa, Mas? Kan sing lanang bar mendingan alhamdulillah mama cantik, mama soe dilem-lem.
Kita ini pasangan surgawi, Mas. Kok bisa ya? Jadi dengan anak, ya bisa. Yang papa syukur terus dapat istri saya. Syukur itu kan perilaku ahli surga. Lah saya sabar terus juga perilaku ahli surga. Lah saya kok sebetulnya oleh kan itu latihan sabar. Iku ya perilaku ahli surga. Sing larang syukur terus gue dibutuh aja ya perilaku ahli surga. Wah nek nek di mertua cek DIP. Ora bener ngono, aku sabar terus ya perilaku ahli swarga. Lah gampang jadi ahli jannah gampang sekali. Buta sabar bersyukur ya telang-teling lah karek ndi sing dinate pelek sabar. Sing ati apa itu? Gampang kan. Kok repot. Omanya nyuri dua bikumul yusra untuk mlebu swarga iku gampang. Ya iku mau. Sing di nikmat ya latihan syukur, sing di musibah latihan apa? Sabar. Orang tak adol suasana gempa ke proposal. Yogyakarta paling pas, musibah bawa berkah. Ada gempa proposal mati. Dulu saya tahu mati. Mengenai bener semua ada hikmahnya. Nah saya ini didol musibah, ada lompok. Guyon penting, ben gampang syukur. Malana la nu'minu billah. Malana ora ana kedhe kita, mal ta apa lana kedhe kita la ora iman kita billahi lan Allah. Wa malan perkara jarang teko pemanak kita menar haki nang kebenaran ayo Quran itu Quran. Elaman adik seorang kang ngalang-alangi wujud lan maring kita menar imani sangi iman. Ma wujudi muqtadihi sertane wujude perkara kang ngatrapi iman. Wanat mau ayyud khilana rabbuna ma'al qaum sholihin. Wanat mau khalid seneng kita. Atfun te dawuh nat mau atas ala nu'minin atase dawuh ini. Kita seneng ayyud khilana ing tong lebokno nek kita sapa rabbuna pangeran kita ma'al qaum sholihin serane kaum-kaum sing saleh. Ayul mukminin atase kaum sing mukmin dilebokno al-jannata ing swarga. Qala ta'ala fa bahum wa mongko nganjar ing wong alladzina qalu inna nasara. Kok rujuke iku lengkap alladzina qalu napa? Rujuke rata-rata kenaan. Sapa Allah bima qalu lan sebab apa sing diucapno. Jannate ning pira-pira swarga dadi mintah jalan harta. Kang liwat saking ngisore jannah alan huru pira-pira kali khodina kali langgeng kabeh ing dalem jannah. Wadal jazaa'ul muslimin. Ate mungkon-mungkon swarga iku jazaa'ul muslimin piwalete wong-wong sing nglakoni ihsan. Nglakoni kaapian iman itu kelan iman. Waladina kafaru te wong sing kafir wa kadzdzab bulan wong sing gorono bi ayatina lan pira-pira ayat kita ulai ka sabudah. Oh ini standar agar bandrangno alladzina amanu bandrangno alladzina kafaru. Ini istilah Allah nazal ahsanal hadis kitab menapa mutasabihan. Mutasabihan artinya itu masania. Rata-rata ulama darani masania. Jadi matania niku maksudnya berdua-dua. Maksudnya berdua-dua artinya bar ayatul rahmah ya ayatul azab. Bar ayatul iman ya ayatul kufron. Pokoknya napa? Matania taksairu min wujul. Matania itu kata kania ini isna dua-dua. Maksudnya bar bakat iman, bakat kufron, bakat kafir. Bar bakat rahmat ya bakat napa? Azab. Bakat syukur ya bakat sabar mah gitu. Jadi pasangan napa? Surgawi ini. Waladina kafaru te wong sing kafir wa kadzabu bi ayatina lan corona lan ayat kita ulai kasabul jahim iku penghuni neraka jahim. Pun titik. Manazala lan tumurun nama hamma. Iki titik mon niku wau cerita tentang alladzina qalu inna nasara selesai. Wanazala lan tumurun nama hamma semangsane bercita-cita berangen-angen sapa kaum sahabat sing sahabat. Ayu lazimu yen ana tepi sapa sahabat asoma ing poso wal kiamalan kiamul. Wala probulan ora padha marep iki sapa sahabat anisa ing wadon wajib lan wangian pokoke sing berbau-bau kenikmatan duniawi dijauh mape poso ya amulail menjauhi perempuan wangian wala kululah malan ora bakal mangan daging wala ya namu alal sira ora turu ing atase lemek turu lawaran ning tek terus pokoke teori tirakat madun tau madun wali songo apa sing turun ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum napa wala ta'ala. Di pulau terangno silsilah tirakat. Niki penting, masalahnya terkait ayat. Tirakat itu artinya Imam Ghazali itu mengatakan tirakat itu kan levelnya macam-macam. Jadi songkok isrof menjadi tidak isrof.
Terus sangka ijtinabul haram menjadi hanya halal. Itu tirakat standar, artinya ijtinabul haram hanya untuk ke yang halal. Terus wonten sing ekstrim. Ekstrim artinya gini. Sing marai birahi apa? Daging. Padahal gara-gara birahi rawan berzina. Kalau sampean duwe watak hiperseks utawa men birahi, ora iso dikendhalekno. Daripada mengongan nangen ra barbar kok diikhtiari secara sebab. Iki sing mari birahi misalnya mangan daging dihentikan. Lha iku nabi itu orang paling sukses mendikte sahabat, menciptakan sahabat kuatane tirakat. Di asbab ini dulu ngaten ya, kitab-kitab. Nabi itu pidato nerangno neraka. Itu saking haibahe nabi itu. Jadi pamane wong kok sing dina ngene, sing ngombe arak ngene, kok sing dosa ngene. Kabeh ana kisah. Intine cerita nabi itu cerita betapa semua ada apa. Terus sahabat itu spontan sausé kondur langsung do kepengin takwa secara ekstrem. Daripada ngono mari dunya mari aku kedunyan tak rewangi babal kedua belani wong wedok. Kali belani ku ora buatan ngomongin bojoku mari gon fitnah. Wong ana sing biraine gedhe, sakean mas daging wedhus, ora buatan mangan daging gedhe. Ah, piye wae nak kumpul wedok paling enak kan itu priben ning gon-gon sing enak. Saiki wis ora usah turu ning gon. Enak kok sing berbau enak, berbau perempuan pokoke ini maklimat duniawi apa didoi. Wah, demi mau kepen sungkem ning pangeran. Wah, ayu lazimu sauma wal qiyam, apa poso terus, apa qiyamul lail. Lah kenapa sahabat cita-citanya demikian? Ini kembali ke cerita tadi. Sebelum Nabi Muhammad itu ada periode Isa. Paham? Ciri utama Nabi Isa itu dalam tirakat ekstrim. Ini mboten rapi, mboten mangan enak turun. Nabi Isa niku tengene ya wonten cerita dekne nate ngewantuk tilem, bantalan watu yang ngrasa dosa. Gusti, gara-gara kula bantalan watu turune luwih suwi timbang ora bantalan. Saking sufine Nabi napa Isa. Sebab itu karena agama yang mereka terima itu periode Isa. Sebab itu sahabat cita-cita tirakat itu kayak gambaran pengikut-pengikut Isa. Mulane tengene surat hadis diterangno kados ini kula terangkan waroh bani yakanu tajau ma katabna alaihim illa tiwa napa ridwanillah. Jadi ciri utama wong Nasrani ruhbaniyah. Iku menjauhi perempuan, menjauhi hal-hal yang berbau nikmat. Diarani kependetaan. Jadi ri-rine zaman Nabi Isa lah pakeme pendeta ora berhasil menjauhi kenikmatan dunia. Pakem aturane pendeta. Nah terus ketika era Nabi Muhammad, para kiai sampai saiki para ulama nerusno pakem itu. Itu pakem tirakat. Kemudian Islam melarang itu, nah berlebihan melarang. Ini sampai Nabi akhirnya khutbah, saya juga mengawini perempuan. Yang penting dikawin, diakati. Mari oleh terus diakati. Ya. Tapi sampai pidato inilah akalamukum billah wa aksakum lillah. Saya ini orang paling tahu tentang Allah. Wa aksakum lillah dan paling takwa kepada Allah. Wa ra'ani atazawadun bisa. Meskipun demikian aku juga mau kawin dengan perempuan. Wa akulullah aku juga mau makan daging. Wa ana musaka juga mau tidur. Wa uftiru aku ya biasa ora apa. Sebab itu terus kemudian yang era Nabi Muhammad wonten nilai pakem itu tirakat sing ekstrem boten ana. Ulama fikih fatwa poso misal haram, nggih boten. Mergo dianggap ekstrem. Poso pati geni dene poso haram, mergo dianggap ekstrem. Iku asal usule kenapa tirakat dilawan. Mergo iku jebule mirip pengikut Nasrani. Itu pengikut Isa. Pak, ini mulane wa nazala lama hama kaum naswaba ketika sebagian sahabat kepengin poso terus qiyam terus ora parek wong wedok ora parek sing enak-enak tumurun ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum wala ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman la tuharrimu aja ngaramno sira kabeh kowe aja ngaramno thayyibati ma ing suci-sucine perkara ahalla kang halalno sapa Allah lakum maring sira kabeh kowe aja ngaramno apa sing dihalalno apa. Meskipun ngono ya wala tak taju lan aja berlebihan sira kabeh eta tajawaz iki berlebihan sira kabeh amrawah ing perintah Allah. Yo nggih standar misale mangan ya aja sampai kuwaregen tapi aja terus mangan blas. Poso nggih oleh poso tapi aja terus wisol 24 jam. Ya mulai nggih oleh niku sebutin ada Al-Qur'an ya ayyuhal muzammil qumil laila illa
Qalilan nisfa'u aw ingkus minhu napa? Qalilan aja terus wong iblah tiyam mboten angsal. Misale maghrib nganti subuh, salat tok mboten angsal. Nah, dari santri kanca kula sing nakal, iku ora usah oleh di salat tuh. Kena cangkem arek. Iku ora usah oleh salat. Ada rasa dilarang, rasa dilarang. Nah, tapi nek zaman iki mungkin, nah saiki rasa dilarang. Ya terus dilakoni ya. Oh, nek ora usah larang terus dilakoni. Ora, njenengan santri sing rasional yo repot. Kula di kanca kurang ajar ngene. Ning hadis ono, wong sing lunga Jumatan awal kaya kurban unta. Nggih mboten. Sing mangkat awal fataan nama qurba badanatan. Sing mangkat rada akhir kok korban sapi, rada mepet wedhus. Terakhir kan ndok. Lah santri-santri senengane ku nak mangkat Jumatan sing terakhir. Dia gak mangkat awal. Mari mbok ontok di rumah ning kene mati. Apa aja gak tahu malah. Oleh mati. Ayo kene. Ora markai. Agama dicela. Malah. Ya kan repot tadi. Inna wa ta'ala wa ilahi fi wa seneng sapa Allah al-mu'tadina ing wong sing ngliwati batas. Wa kululan mangano sira kabeh masa perkara rezeki kang rezeki kum sira kabeh sapa Allah. Ya tetap oleh mangan kawin iki pokoke sing bener halal kan halal to iban kan suci. Pokoke pangeran mboten nangsa, ekstrem mboten nangsa, termasuk dalam hal psikologi. Niki kula terang, yen santri ku milih ekstrem juga. Misalnya sampean digoleki wong, dipisoi, misalnya makin jian tuh makin dia ora jelas. Kurang ajar makin. Itu agama juga membolehkan males misoi sekadar misoane wong sing pertama. Kok ngempet itu ya resiko. Cara psikologi ngempet ya apa? Sebab itu Quran membolehkan la yuhibbu wa yujarru innal qawli illa Allah ora seneng nak barang elek diwales elek kecuali wong sing posisine gitu. Jadi oleh misalnya kue dia cok rohin daripada ngumpet neng ati terus muales, kue dia cok. Atau ngono timbang brutal betul jadiane loro malah ngebatno kan. Karena apa? Memaksakan nyepuro total tanpa marah mitoi berat. Dia betul. Memaksakan nyepuro total tanpa balas ngumpat berat. Lalu itu agama juga boleh ilhaman. Boleh. Bahkan Allah sami alim. Meskipun intub khairan autuquhu, meskipun ketika kowe nyepuro kowe ya. Sebab itu di Quran baku wonten ayat wa in aqabtum fa'atibu bimisli ma uqibtum. Meskipun wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Di kowe nak disiksa wong oleh males sebatas kowe iku nyiksa piye, wong iku mau nyiksa piye. Wa in aqabtum fa'atibu bimisli ma uqibtum. Atau istilah Quran sebagian ayat paman itaza alaikum ya fa'tadu alaihi bimis lima taza misalnya rugen diancok rugen gue ya diancok daripada ngempet kok lara jam meskipun dari Quran walain sobar itu melawa khairu sobirin gue nyepura total tentu lebih baik tapi kan orang tertentu yang tipikalnya temperamental misalnya rugen waboi uang nyepura total masih berdiri ngaji hikam apa tuh tapi nak nyepura bar malas taboy ya lego. Wah, awe. Lho kan ora mertua lho. Orang tua mustaka orang tua. Ya artinya betapa agama ini ngergani barang-barang yang standar orang bener. Iya, misalnya ruhe ditaboki uang, terus agama nyarakno kon nyepuro tok kan berat to. Bar ditaboki tanpa males taboki sik kok terus nyepu. Muru kan meksa banget to. Meskipun iku luwih apik, walin sobatun bahwa khairun lisabi. Tapi agama membolehkan, misalnya ruhe taboki ping 3 males itu membolehkan. Lah Sayyidina Umar penganut itu. Malah cara Sayyidina Umar diwalik, wong tukang nyepuro dadep telni. Idiot, Umar. Ane Umar udah kok kata-kata itu aneh. Malis tuh diba walam jalga bawa talqimar. Orang dibikin tersinggung, gak tersinggung. Khimar nyentewan. Jadi Umar itu teorinya walian. Umumnya teorinya wong sufi kan dia mau aja hati loro. Gembar hati ini gembar
dagang. Ora Umar kelainan, bikin tersinggung ora tersinggung. Luar biasa. Luar biasa. Jadi manis tuh tiba walam yantok bahwa napa? Al-Himar. Tapi agama itu betapa agama itu longgar sekali ya. Jadi nak kue hitamnya pura dharma itu kan malu. Sebab itu cara agama pembunuhan itu kan malu pembunuhan. Itu kan hukum kisah. Walaupun kisah itu nopo. Perkara berat. Misalnya anak dipateni wong kok nyepuro tanpa wong itu dipateni ya berat. Sebab itu agama membolehkan itu walaupun kisah itu nopo. Meskipun nyepuro terlalu apik. Paman ufiya lahu min akhi syai'un fatibau bil ma'rufi wa adau ilaihi bisa. Ketika nyepuro ya luwih apik. Pokoke intine nyepuro luwih apik terus. Tapi selalu orang diberi hak, balas itu diberi hak. Kok nyepuro tanpa balas itu paham? Itu agama betapa mudah. Mulane nek kula ditamreti kancaku. Lah nang ngene bongku diutang ra nyaur terus aku buar jupuk barake lego. Sing repot terus tengah nyolong iku aku nih. Jale utang ra nyaur. Nganti nilainya 2 juta terus kowe geret sepeda motor kan nyepuro luwih gampang padha entuke. Timbang nyepuro lawaran. Kan abot to. Nyepuro lawaran, dirine wis ra cocok utang ra nyaur. Tak bergeret-geret sepeda motor tau apa kan rada ringan nang nyepuro. Ya pancen untuk bangkune ra nyepuro. Ndak ada emang standar Quran tuh. Ini bawa ayat ini. Paman itasa alaikum fa'tatu alaihi bimithma dada alaikum wa in aqabtum fa'atibu bimithma uqibtum bi. La yusibu wa jarab itu inna qali illa. Ya illa mang dulim itu kan berarti boleh kan? Allah itu tidak suka ana wong tukang misoi, omongan elek gitu. La yusibu wa jarab itu tidak mana misoi, kecuali wong sing digo. Lega to. Kan misalnya kowe darani ngrupen kurang ajar kowe ora ajar pisan. Ya munyuk kowe ya munyuk kan lega. Ati kan darani munyuk nyepuro ning omah sik kebayakan wong darani munyuk. Barang ilo kan tetep mantel lho. Ra iso ora munyuk. Ora munyuk. Enggak munyuk. Karuan males kan malah wedo to. Ya tapi niati males itu ben lega cuma malah memperkeruh masalah. Sing mari kadang elek terus niati males karena memperkeruh napa? Masalah. Jadi agama itu gampang, bahkan yang bahkan yang terkait kejiwaane wong dituruti, sing kadar-kadar ini wong misale misoi nggih oleh lho. Watakulan wedi sira kabeh halalan thayyibah maf'ulun dawuh halalan thayyibah dadi maf'ul wal jar wal majrur qablahu hal. Utada jernan majrur qablahu sedurunge dawuh halalan thayyibah ngene umiman iku halun halun ta'alluq kan ta'alluq fi kelawal halalan thayyibah. Dadi nek cara maknane Imam Suyuti wa qulu halalan thayyiban mimma razaqakum. Watakulan wedi ta'alluqe mimma razaqakum tengene halalan thayyibah. Watakulan wedi sira kabeh tawi mbok kae koplau ing dalem sedurunge jerman jero nggih sedurunge lumaru saged disamil watakulan wedi sira kabeh Allah ing Allah dika antum kang sira kabeh iki lan Allah iku mukminun iman kabeh lae akidu ora ngalap dadi menyangkut misoi wonten cerita tengene sare-sare Abu Bakar itu kan terkenal sahabat terbaik niku dipisah itu ya Usai Abu Bakar diancuk wae hak wae lah. Lah kan Nabi menengahi. Sesuk Abu Bakar gak kuat malas misoi. Wih jian. Sampai Nabi diloro ya. Abu Bakar, kowe kok misoi? Protes Abu Bakar. Pas yang niku misoi kula jenengan menengahi pas kula malas misoi jenengan loro. Ayo sahabat dhisik ku asline Nabi yo kacau ngene. Nek kadang ra masuk akal protes ya. Ewa ceritane kiai pasti talim sahabat atau protes. Ada cerita sahabat protes. Ya tapi gini gue, udah ngurangi kesopanan. Dan kerjaan ini kan wong-wong ikhlas loh. Misalnya orang itu gak penting. Mereka wong saya iki orang misalnya tersinggung, ini udah ikhlas. Nah ya, jadi menyinggung harga diri gue. Lagi mau tahu harga diri dia tersinggung. Terus kaji Nabi akhirnya mau ayat ini. Wong itu misalnya itu pantes, panjen disanung jadi, panjen wong itu lesannya lalu itu wong terhormat kok misalnya itu tapi orang ayat. Meskipun ngono kena nyepuro lho ya. Lho artine ketika wong iku misaya Abu Bakar, Nabi seneng ambek Abu Bakar. Mergo ora males misoi. Dadi Abu Bakar hikam. Jadi wong dipisoi kok kuat ngempet ta. Bareng film nek Nabi sabar dibule males misoi kan kecewa. Akhirnya Nabi kecewa. Mergo film nem tenan dibule. Ya, dibale ngono.
Jadi rasa cocok mertua itu kok sabar kan kita pengen. Jebule wani. Kan kecewa kok jadi ngelem akhirnya kan. Kecewa lho jebule akhirnya wani to. Ya akhirnya kecewa sing ngelem gak gitu. Lalu akhiru kubur orang ngalap bumi sira kabeh sapa Allah. Lalu akhiru orang ngalap bumi sira kabeh sapa Allah billahi kelawan Allah omongan sing ora diniati tenan. Alka ini kan tetep iman itu ing dalem sumpah-sumpah rokat. Allah itu tidak menghisab sumpah sing ora tenanan. Buat itu masih rantenanan ma perkara itu kan keterucut ilmu kualitas lisan menjadi kecil halasi kelan lamun ya sumpah. Takol lisan kalau macam sholat wa misalnya sampai muni sumpah tapi karena keterucut orang karena komitmen ngakoni sumpah itu gak kok. Walakin ahli itu mengalap sapa Allah kemudian kabeh. Walakin ahli itu tapi mengalap sapa Allah kemudian kabeh semakan perkara. Akap pun kang dibeli sira kabeh, kang nenani sira kabeh, kang nyeriusi sira kabeh. Kita isi lantas berarti akap tum batas di lantas akap tum dari sebagian kira ayu akap tum sebagian kira akap tum berarti kira aten akap tum walaki akhirukum bima akap tum al aimana biro sumpah ali ngatasin mah di anak halak tum gambaran itu sumpah biro tapi akap tum krono jarak lanak sumpahmu krono jarak pakah paro bumu moti kapare sumpah ail yamini kapare sumpah ida hana tunalikane melanggar sira kabeh ing dalam yamin. Iku etamu asarati masa minang keimangan di pulau miskin. Iku linisi yang tetap tiap miskin mudun disambung. Min au fatimatu timuna ahliku. Saking standare pakanan kang makani sira kabeh ahliku ing keluarga sira kabeh. Jenenge keimangan standar yang dipakai untuk keluarga. Juga wis mampu jenis bosok yang gede lak duwe. Iki Quran ini sangat manusiawi. Jadi nek ana kei wong sing standar min au fatimatu timuna apa? Nah, gitu. Dari standar yang kalian buat makan keluarga itu ukuran sedang, ausat ukuran apa? Sedang. Jadi misalnya itu ngekei mangan anak berat kelas istimewa, nak sing bodane wong kelas apik. Lah anak-anak kelas apik sak ngisore apik. Aja kok kowe makane anak kelas istimewa ngekei wong miskin berat bulak sing pun kuwaco. Sing pun kempel ora karo-karuan. Mantu kualat sih. Ulah nanti tanggal dia. Kenapa lagi? Angger mantan perun bulan jadi kasus. Tak pegangnya itu. Ya macam orang yang dadanya sebagai kasus. Iku rumah dia gede lagi bukan rumah saya ngono. Ini bedanya tahu jabat. Santri ora korupsi, ora perkara ini ora korupsi. Orang yang dikorupsi. Masa yang fiktif dan sebelum yang tok proposal lagi. Untuk kesempatan fiktif juga kalau dilapor. Jadi wonten cerita. Jadi pangeran itu nganggo logika niku. Kenapa perlu bulak korupsi? Mergo ketika kesempatan korupsi. Lah kok ora korupsi, mergo ora ada kesempatan. Urung mesti nek pejabat ora korupsi. Di mana sepi? Biro. Jadi wono cerita niki tengene tafsir mudah sama golek tafsir teng Wama unzila alal malaikaini dibagila harga baru. Cara metodologi Arab. Awanten lintang Zahra, itu darah di lintang selingkuh. Jadi orang Arab naruh lintang Zahra itu jadi lintang apa? Ini ceritanya. Pangeran itu malaikat itu kan orang kaya bayangannya sampai sakral, bukan malaikat itu sakral loh. Jibril misalnya, soalnya itu malaikat papan atas, nah itu banyak sakral. Malaikat kebanyakan ya kayak kue kebanyakan itu kayak uang kebanyakan ya keliru. Ya pangeran itu kan ngangkat manusia jadi khalifah. Ini jadi itu sekitar di apa? Malaikat itu protes. Ini atas alufiyah, majusidufiyah, wasikut. Manusia itu reputasinya elek. Jadi itu tukang napa? Jadi itu kuetok. Nak pengiran itu bener. Jadi zaman azal ini azal, zaman itu bisa. Iku manusia dikilani malaikat atas alufiyah, majusidufiyah, wasikut. Jenengan udah kena khalifah yang duwe karakter seneng geger, seneng mengalirkan. Udah tenang. Periode manusia pertama turun di bumi, Qabil Habil itu perang. Ini pembunuhan, ini Qabil mateni. Bahkan yang era modern, sing dari humanisme semua selesaikan dengan kepala dingin, sampai dengan dialog, sampai dengan PBB itu tetap neng bumi ono bom. Neng Irak, cek sing teroris yang ngebom, sing anti teroris yang nganggo bom. Apa doa itu? Artinya lagi ngilani malaikat itu bener. Yang
pro demokrasi nak ono Iran nganggo bom sing terorisme Islam ekstrem kanan cek kiri ya senengane nganggo apa? Bedane sing canggih bom canggih sing tok molotov tapi ya padha ae bom. Itu betapa menurut pikiran malaikat itu dua tipe, dua karakter wayah ikut dimasukkan mengalirkan. Anak kiai atau preman wedi nganti materi yang ngalirane jodosi kok pilingan, tapi ya tetep ngalir kan. Orang nganti mati tapi nem pilingan nganti brebes pilih. Tapi tetep watak wae ikut timbang. Dari malaikat walah nulusat bihu bihamdi kawan bukan. Kula padha layak mimpin tak kula bedina maca tas. Lah iku aneh pengiran jawabane ngene tenggene cerita. Nah, kowe maca tasbih terus ora tau nafsu, ora tau mateni jenenge ora tak kei nafsu, tak gawe koyo robot. Tak kei nafsu ndak kuat. Ana malaikat sing GR sing ujub lha iku sampe di sisi pengiran. Jajal Gusti kula. Ya iku jenenge malaikat Harut Marut. Malaikat Harut Marut kan ngene cerita rak nate elek terus. Dene iku wa ma kafara Sulaiman walakin nasatira kafaru yu'allimunan nasat. Wa ma unzila alal malakaini bi babila harutan apa? Ini cerita, ampun sampean dadene iki mantan cerita wonten teng kitab tafsir Munir teng kitab tapi namung cerita. Artinya cara akademik aku hadisnya soka atau orang itu kalau cerita. Ini mohon kalau batas ini cerita. Tapi ada kitabnya. Tapi saya tidak jamin karena tidak ada hadis soka atau gue. Ini tidak ada hadis. Tapi ada cerita. Walhasil malaikat Harut Marut tiga nafsu. Pertama turun di bumi demi model Arab. Ngerti wong wedok pertama jaro pas satu. Ngerti pertama itu lingkup. Nah menurut saya apa zina nang ngene kegodho sekian ribu perempuan lagi rakuan. Niku ora pertama sing selingkuh. Namun itu ora kok. Waktu wong nakal-nakal lu ngenteni kecoba berkesekian kali kegodho lagi kecoba. Lalu ketemu pertama wedok lagi kecoba selingkuh. Warang selingkuh gak tobat nek pengiran Gusti tenan bareng di nafsu mensukar terkendali. Ya kaya kiai ketui duwe berarti kesempatan proposal tukang terker. Umumnya ana kesempatan. Lho iku ora kan maksud kula malah kula njelo. Iku biasa nek di kesempatan ngono iku. Manut. Ya nggih Ustaz juga manusia. Buarang wis tobat kepengin balik ning Arab. Iki cara cerita metodologi. Balik hak mibre ra iso. Mergo wis maksiat saiki ra iso mi. Terakhir mandek ning tengah-tengah antarané langit bumi. Jadi mitos ini ya. Nah, mulanya seputar Harut Marut itu malaikat yang elek. Mulanya malaikat yang kon mulang sihir. Nah, pengiran di sunah ngoten, kebenaran pun itu mirip-mirip salah. Ini jenis walakal disuhaton apa? Bilbadir. Nah, malaikat pengiran itu ngutus malaikat loro, mau kon mulang sihir, padahal sihir barang sing haram. Tapi karena dia malaikat ketemu nih wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Aku mulang kowe sihir, tapi aja nggo. Padahal dia ini malaikat mulang sihir. Kan kita kayak setan, tapi kita malaikat, tapi aja nggo. Lha iku mulai ngono. Mulane kula sering fatwa dan saya yakini benar. Kesalehan iku ndadekno wong wani, tapi akhire ya kowe nodai kesalehan. Contoh gampang ning kampus, sale madhen Islami, kita Islam. Pacaran nak milih CII ento sing jilbaban gitu. Mergo timbang sing blodor kan luwih gae. Tapi akibatnya gara-gara pacaran, saiki ku sangka wong Islami gelem jilbaban diblodori. Menjadi tidak Islami. Jadi kesalahan sampai kiamat begitu. Kalau baleni ini tidak sampai menuduh zina, tidak sampai begitu. Kalau santri kuliah, atau tidak kuliah di kota, mesti golek rondo, saya golek bojo, saya opong, sing wis jilbaban, atau sing wis. Tapi ketika proses pacaran kan sesuatu yang haram menjadi tidak Islam. Karena kita tidak mungkin pacaran langsung bocah sing katoke cekak atau sing blodor. Padahal saat kita pacaran mbek sing soleh malah menodai wong soleh. Sebab itu wong butuh proteksine Allah. Mergo kesalahan dhewe itu menipu. Kula baleni iki. Kayak kowe dagang. Wah, di Bank Yugeno Cina ada dagangan padha santri. Tapi urusane ciri utama wong dagang sering bodoni layani janji. Lah berhubung mergo mbek santri korbane santri kan. Akhirnya mbok bodoni ya santri korbane. Santri. Lah akhirnya kok kasus walen. Lihatnya apik
timbang nyugeno Cina, nyugeno sare. Tapi kita yo menungso, kita juga manusia. Lah saat kita di mental bodoh nih ketok asline. Korbane yo. Namun nabi medeni Cina betul sekali dibodoh di Cina. Orang tak pakai kesimpulan ngono gak cerita. Betapa kesalahan itu juga menipu. Kadang kita itu begitu. Sebab itu cara ahli sunnah wal jamaah wong ora oleh ngandalo ngamal. Mergo ngamal apik lah nyate ora karo-karo. Secara dari kiai apian. Tukang modali santri sing marah. Engko ketone ana santri bodoh di kiai. Mergo bangun menguasai duit, menguasai apa asal itu laporane enggak sesuai. Akhirnya berarti santri bodoh ini. Mengenai zaman ana posko pontran ya, ana pondok dikai koperasi. Ini wadah kiai sufi sekeras 7 tak takon. Jenengan boten setuju bahwa ini pemberdayaan ekonomi santri. Alah hak pemberdayaan barang ben marat terzab ya. Alah kok awet kedonya pinter bodohi. Mergo jawane donya bodohi. Wong proposal ora ngajar dhuwit hawane bodohi laporane. Iku wis dikilani pangeran, agar dhuwit longgar wis walau bata tawu rizqal ibadi mesti potensi ora balo bil ardi. Jadi pangeran oleh nyilani agar wis batur rezeki potensine la balo bil ardi. Agar dhuwit lumayan mesti la balo bil ardi. Mulane pangeran akhire ngomong saleh ditakdir wala yunaziu bi qadarim maya sa. Jadi wong nek ditakdir saleh iki rezeki tak pas. Ben ra ganting. Nomor kanggo rembang kok wis luwih sithik, mesti gak ganting. Tinggal. Iku mesti gilani lah balo napa? Orang-orang ae wis tak ngate laporan. Loh, tapi itu manusiawi, itu begini ya, itu manusiawi. Lu kalau bela, maksudnya tidak dalam rangka mengadili malah kalau, iya Ustaz juga manusia. Ibu pengiran oleh ngilani manusia, malaikat oleh ngilani ya bener. Ujung-ujungnya manusia tak adil lagi, wajib ikut lima. Sing jare Islam kanan yang nganggo bom, sing bela demokrasi, bela humanisme yang nganggo bom. Perang dari demi perdamaian, ujung-ujungnya nganggo pembunuhan, nganggo bom. Di sepanjang tunai manusia pikiran malaikat wajib ikut. Sebab itu yang penting akhirnya niate. Mereka nak podo-podo membunuh, akhirnya dohirnya podo-podo membunuh. Sejauh mana itu pembunuhan demi kemanusiaan atau pembunuhan yang anti kemanusiaan? Misalnya genosid atau tidak genosid, genosid atau apa, pembunuhan massal. Tak jadi nak pembunuhan itu. Ketika sekutu ingin mengakhiri perang, yang ngebom Hiroshima, Nagasaki sama-sama apa? Tapi benar-benar dimaksudkan untuk mengakhiri perang. Sebab itu tipikal manusia itu bener malaikat mau ujung-ujungnya wajib ikut. Lah kita sing mau tak, ya dari pengiran iki mergo kira tak kei nafsu jagal lah kae. Lah iki kiai ngono nek ora wong korupsi. Wong urusi dhuwit ra lah iya mergo dene nyekel dhuwit. Jajal kowe nyek. Lah iki takane ngono jajal kowe nyek. Wong ora nyekel wis mau tak ngatik laporan. Lah kata tak berarti sing korupsi yo bener ora urusan benar kae tetep salah. Tapi yang ini resikonya wong nyek. Malaikat itu dikilani pengiran. Aku yang ngono iku mergo ora tak enak. Cara tak kei ndak tenang, kowe ngono iki sing ngono iki ndak tenang. Akhire ora tenang katanya selingkuh tenan. Pak, iku manusia, Ustaz juga manusia. Wong sifate nabi ora al-arab napa? Al-basari. Ngono. Enggak apa-apa. Mending ojo sing ora karu-karuan ya. Walaki akhidukum al-aiman. Fakafaratu ita amasarat masakin nek keimangan 10 miskin ibu miskin miskin. In ausati matu timun adikum aksodi tegese tengah-tengah wa aslab lan sing paling umum. Paling umum maksudnya nek berat umum. Lah ora paling tinggi ora paling rendah. Ora tengah. Apis suatu untuk ngekei pakanan wong miskin. Dimai sama siswatan. Ini saudarane pakaian kakak miskin wa amamatin wa Israil. Mana Jawa rupakan. Jadi Jawa namanya wong miskin baju kurung amamatin terbang. Izarin sarung soalnya pakaian persisnya mungkin mau apa? Alam mau pakaian. Mau mana wis selang-seling lah tetep bingung ora ono. Walaki lan ora dikopo dapu mawon nyerahno perkara iki orang disebut apa mayam miskin marang miskin wahidin kang siji wa ali sati. Jadi kayak nojo wong sitok dibagi-bagi. Itu ben merata. Au takfi ngono kok berarti ento merdeka ana budak.
kuro wabat ini merdeka anu budak mukminatin. Ke Islam yang diperbudakan. Makanya sebab itu semua kafarah itu termasuk bentuknya merdeka anu apa? Budak. Kama fi kafarat yuqati kaya tenenggal kafarah pembunuhan wa hari mandiat. Hamlan karena langsung dimut lagi marung muta al muqayyatin atas mukaya. Pamalam yajid mongko wong kang ora metu iwaki dan mimal dikira ing barang siji mimal dikira kang disebut apa mapas ya musalah baca ayat mongko poso 3 dina. Kafaro tubuh itu jadi kafaro itu. Wong iru te iki lha dewa pas ya musalah baca ayat itu la istarot. Ora tin syarat napa atatabu. Nuli-nuli to berlanjut. Sampai nak sumpah, melanggar sumpah kan termasuk kafare poso 3 dina. Lha iku langsung glendeng apa oleh Senin besok, karena Selasa ora kuat muka, engko Rebo poso men. Nah, ora kuat jam sak ulang poso men. Yang penting jumlahe telu maksudnya la istaratut. Wala ilan iki ngatasi iki la istaratut tabu asyafi Imam Syafi'i. Dari kalimat turut yang mengkono-mengkono kang den sebut kafaro ta iman iku kafaro sumpah ira kabeh dak halak nalikane sumpah ira kabeh wa kanat lan melanggar ira kabeh. Wa fadulan juga ira kabeh emanat ing sumpah ira kabeh antang kudu ae ento ngangger sira ing iman. Malam takun selagine ora ana apa iman kala pilih ning atas nglakoni kaapian wis latin don damekno benen nang pelanggaran usul kama fisira utakon. Padahal iki kaya ngono kabeh ing sama bayana laku mati kira kaya apa kang jelas sapa Allah laku mati kira. Iki ini jelas sapa Allah laku mati kira kabeh ayat ing ayat Allah. La laku menawa ora te sira kabeh kutasku nasyukur sira kabeh ala dalika ing atas mongkon-mongkon kabeh. Ya ayyuhalladzina amanu ya ilani lemung iman. Innamal khamru wal maisir